Jenggelek ala jenggelek jenggelek joget mane jauh geletak. Ajeng gelek joget maning gending kondori kendhok manuke apa manuk pudang menclokone wit gedang aja menclokone wit gedang Menclok sing jagong nang ondo menclok sing jagong nang ondo iya Ududen Mas Aris piye rokoke mbok Di? nusuk di rokoke lah jan lah Mas biar Aris piye sinambi nunggu Mbak Lala karo Mbak Aina iya piye Pak RT yuk dilanjut meneh dilanjut nggo sik men jagong sik nek durung disangoni aja lunga njaluk sangu sik jujul siap jujul ajeng gelek wis yo ajeng gelek joget maning gending kondori kendhok manuke apa manuk criti menclokone kon wit pari aja nemplokone wit pari menclokone kone sing topi putih menclok sing topi putih doyak dhewe sing nggo topi putih iki ora bisa menclok Mas Aris ora iso iya wong adeg kok kon menclok wis menclok sing topi putih nek durung sangoni aja bali sik Mbah kon ngaplah-aplah men bisa menclok sangoni sik nek durung sangoni aja lunga Mbah cedong cekeli nah ngono nah jan sluku bathok elailo sirama menyang Solo leolei payung padha ajendit lolo wong mati ora obah yen obah mati bocah yen urip golek duit jenggelek njaluk duit maneh oh manuke apa manuk pudang menclok ning papa gedang aja menclok ning papa gedang menclok ning kone tukang ngesot nggone tukang ngesot milik dhewe sing gondrong ya enak sing duda enak iki aman
Alo wong sing duda. Men aman. Sik Mbah, aja menyat sik Mbah. Jagongo ana 3 jam. Ora usah menyat sik. Sinambi artise Sinambi teko. artise teko. Iya. Menyat nek durung dikon menyat aja menyat sik Mbah. Men rada semutan sithik. Yo, Mas Aris dikasih Tanjung Perak. Tanjung Perak tepi laut. Asik. wis Siapa teko. suka boleh ikut. Adicara saklajengipun dangdutan rumiyin nggih. Oke, pasukan-pasukan joget silakan untuk maju.